Sampun katingal saking katebian, medal saking pasilan, kadang subo manggolo genipun anganti risang Larasati, katingal katebian mawarno-warno busana niro. Soroteng lintang amadangi jagating royo wengi kang sunyi anamung kabireng lamat lamat swaraning pradonga kadang wahyu laras ketawang puspa warna ingkang kapiar sohana mung dereaken jengkaripun risang subo manggolo miwah ibu Larasati puspratondo paripurno nggenipun ngulas wadono angrasuk busono risang subo manggolo menapa dene kadang Larasati trimanunggal pus kepareng medal saking pasilan katingal noleh manganan noleh mangiring kadang subo manggolo ingkang angebo senopati jungring ing saloko sinawang saking katebian pating galebyar busanane pating pancrorot pasur yani sinten to minangka kadang subo manggolo ing dalu punika mboten sanes di parti kucing ibu waranggono beksa wonten trimanunggal dipun sesepuhi dening ibu Ayu Sri Mulyani kadherekeni Mas Ayu Mujiatun diajeng Santi pus kepareng kadang subo manggolo caket pepanggungan tanggaping sasmito dateng kadang wahyu laras umbul umbul ingkang kabiyarsa walah di bocah kok sak senenge dhewe sang pati sigro hanoto baris nyawiji kumolong dampyak-dampyak kumrekut lampai binarung krap ya watangan kade ku melar ngebae sorak nyo kumuru umbul umbul gendero wetek candra nih
kirang kira buka depan pendang sumangkah dakak kumreka iru pernah posama kau siyoko yok makar yok angangkat karyaning projo murik toherjo Raden makaryo Raden haha Siyoko yo makar yo angangkat karyaning projo murih kerto herjo hehe hahaha urung teko biru urung teko ayo ayo Raden setiting hati-hati Raden anggone ro nganti sang Larasati kang sepisan tarupa budaling wajo kumurung rumah kang kirang kira bagi apa kowe pati suka tantang tantang cuma kakak kumreka liru pernah wasamapto siyoko yo makar yo hang angkat karya ning projo more karto harjo eh Raden Rupa budaling wajah kumurung rumah kang kira-kira juga tantang-tantang cuma kakak kumreka liru pernah wasamap tosyoko cuma karyo hang angkat karya ning projo more harto harjo ora gelem Raden ora gelem ambumu ora enak Batarupa budaling wadya kumurun rumah gang kira-kira suka tandang-tandang cuma kakak kumreka liru pernah wasamap tosyoko yo makar yo angkat karya ning projo mure harto harjo ayo Sumbo Manggolo Dimas Kucing yo bocah sak senengmu dhewe kita Raden rumah gang kira-kira lah ya iya kowe rasa kowe gagah kumreka liru pernah wasamap tosyoko yo makar yo angkat karya ning brojo more harta harjo langsarke Mas Nur. Wis. Kucing. Kucing. Yule. Ngati-ati.
iya. Niku nek boten nyucuk sambene wonten letter S. Oh karo aku nih dek ya. Aku kok dadi ora trimo to. Kucing. Aku kok dadi cemburu to, Cing iki. Oh iya, nya. Cing, mbok yo aja suwe-suwe to, Cing. Atiku saya ora kuat to, Cing. Iku duwekne sapa? Alah. Wes kono pur bawa sesa tak aturke sliramu. Bocah. Lah tan wurung aku mengko teko omah padu kok cing kucing panggonane kono ya nger lambemu kaya iwak lohat kok senengmu dhewe. Gagas kucing kene san kene. Kene iki lungo kene san. Wis kucing gen sak senenge kono. Wis awake dhewe ning kene. Bocah kok sak senengmu dhewe. Iki ora sumur pompan yo. Ya. Subuh manggolo bayaran 500. Rasa gagas gen gen san Bali pengin ra bayaran. Tani dadi MC. Wes sing mondok aja. Nah, Mas. Iya to, Jo. Ngaku MC ning kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lha kok yo siap nang kono wae. Nek wong lanang ngono sak waya-waya kena kok. Mau ngamuk, oh, subuh manggolo larang-larang kok kawaan bangsa ini.
Lah. Wis kono Raden, Purbawaseso tak aturke sliramu Raden. Bismillahirrahmanirrahim Raden. Ayo mung pawitan rambut dicet. Kok kanggo golek duit. Wis kono. Kono Raden. Ongkek yuk. Urip tansah kandang loro ati tan antuk katresnan jati bejo temen kon ku urip iki. Kromo lan wanita liya pamujiku boko bisa mugi aku berkah kang kuwasa. Kak ya mong semono katresnanmu tak ono nyeteni janji tresno nganti mati kowe teko padhot katresnanku apa bayo wis pinesti urip tansah nandang loro ati tan antuk katresnan jati aja tenan nggonku urip iki. Urip tanpa guna nyawa kula enggal kacabuta piye gek kapiye. Napa sing napa sing celanamu piye sing bedah biyen mulo aku lilo dikokomo wanita liya pamujiku boko bisa dato mulya sang lamiyo ya
Wis gak apa-apa bayaran 500 karo nggo ngaku tuku celana sesuk. Wis gampang. Sulai kali
Katon ngawe
esok-esok tumandang nyambut gawe. Sayangnya, tapi sayang,
suket kok dientar entuk Semarang rak tuku baju de yen durung disayang ning sirahmu samet saking kersane Gusti bunda-bunda sayangnya teles kodanan danju teles mikir siramu oh iya Yono Basuki kalis Rupido tinepaken saking sampikala mengkah wontenipun adicara luaran. Sanwas
bombong pegalihipun ingkang hangku gati Bapak Suarso wis kepareng kelampahan sinajar dening Ibu Larasati Trimanunggal. Nothing.
ngantek liyer-liyer mbok pijeti kok, Cing. Penak. Pijetane cah krayu ora penak. Eh? Yok pareng gumregeng swaranipun Prabangga Wahyu Laras. Angripta wontenipun lelangen kita. Minangka nderekaken beksanipun para pepundhenipun mengku gati. Danipun Simbarejo rukani wiwah penderekipun pareng satoto samudayanipun nilaraken papan palereman manjing wonten ing sasana pagelaran panggung rido budaya. Laras kerja sareng arum sound system Eman miwah kapendet gambaripun dening kadang-kadang Wijaya video syuting bacangan Dewani Boyolali.
renggok tak renggok mati. Renggok manis weton purwo dadi mong saja era sing ireng manis ireng manis mong dadi ati. Krimis, krimis, ora menek jambu son kecipir wadai bagi hatiku nangis mikir seliramu nangis kowe apa ya ngerti Terima kasih.
siwaning ati kadot kaca lagi pegodane kakang Petro irongi aja blecane yen kepado munda atine kelo sawai ditanduri jagung serasa lain ora awane sing bagus dewe besok yen wis gedhe iso mbantu marang wong tuane tare sing sregep sinaune besok yen wis gedhe ditresnani marang sapa wae yang pecah manis aja mung pijer nangis dadi pecah kang wasis pinter maca pinter nulis sepedane sayang sithik berkone dikluk aku seneng marang bocae sayang sithik ra tau kepeto sudune